tinggal ke sliramu. Ning ati aku milih liyane loro sing tak rasake. Sayang beri aku kesempatan. Aku sing pola, aku ngaku salah. Aku ketun karo pilihanku. Opo wis ora iso ditandani. Kita mulai dari awal lagi. Ora tak baleni salahku sing wingi. Percaya aku bakal bunga hatimu. Percaya dek.
semene.
aku nglarani aku wis sadar dolanan ati wis bola-bali kowe nglarani opo aku iki mikir kolek ganti sing wingi yo wingi kudu liyane kuwi wis nguatke ati ngapurane sayang ora tak baleni nglarani atimu sing suci ngapuranen aku wis gawe loro atimu ora bakal tak baleni laguku sing koyo wingi matur suwun wis buka ati aku janji karo kowe tekaning mati rangkulan aku kekepen aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurani mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiti kaya rukun ngene lah enak ya wis tak ngapurani sing penting aja dibaleni sing wingi ya wingi sing wis ya wis lah iya sing wis ya wis ngarep bahagiane jadi ya janji deh terus ini Adela sing wingi yo wingi kudu liyane nguri wis nguatke ati ngapurane sayang ora tak baleni nglarani atimu sing suci ngapuranen aku wis gawe loro atimu ora bakal tak baleni laguku sing koyo wingi matur suwun wis buka ati aku janji karo kowe tekaning mati
ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi matur suwun isih buka ati aku janji karo kowe tekaning mati Ngono. Rangkulem aku kekepon aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurani mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiji kaya wingi pelampiasan wingi nguatke hubungan iki tanpa kritik ati. senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan Allah tak bayang-bayang Muhafian adalah DJ Audio. PP apa? pian sungguh mempesona Apa? ulun jadi jatuh cinta Apa? pada pandangan pertama Kakak apa? kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan Allah ulur berkesan sepanjang sungguh manis nan rupawan gadis manis Kalimantan Allah ulur terbayang-bayang Muhafian Adele DJ Audio Dedek Dipa Mas Fedi senyum dikit deh Gak sampean loh mas Gadis manis produk Tuban PP apa? pian sungguh mempesona Apa? ulun jadi jatuh cinta Apa? pada pandangan pertama Kakak apa? kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan Allah ulur berkesan sepanjang sungguh manis dan rupawan gadis manis Kalimantan Allah ulur terbayang-bayang Muhafian adalah Cumi-cumi audio
sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang muhabian. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun
aku rasakan. Ada apa katakanlah semuanya, ku kan dengarkan Tuhan cintaku.
Saya ceritakan pada bintang-bintang khususnya di malam panjang. Sutradara lagi yang panggil sesayang. Niatan ke kau pulang sini, saya cuma manis kursi sekarang. Saya terlalu jauh berkelana, tak sakit kau ada di mana, kau kemana.
yen krungu tembang lagu senenganmu sing kerebo weruh ning aku saben ketemu gawe aku kan kebayang teko mimpiku. Rasa sayang sing ketok tenanan nyatane dadi asih tanpa hubungan. Ngopo kowe ra ngoleh kesempatan sing ranentu sing merai aku yakin raku pengen bersatu saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti butuhe tresno kuwi ikhlasmu. Sumpah aku
iki tutup tak wenehno tinggo kowe sing ora ro